cahayu tenan jare. Ngene lho. Napa? Tapuk. Lah nek ngene iki celentik. Napuk ngene. Nek iki celentik. Yo, tutuke kae. Wong wedok. Lah kene pas kene. Om Yuda mak. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Sak lara kabeh. Jeglenge. Kabeh. Langsung ngogle-ogle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jarang. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Kok iso melu mangsuli kok. Iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake dhewe iki wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir, imame assalamualaikum, makmum untuk waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kocluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning Ngawi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang Amin. umurnya. Amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin, Nduk. Wah, lek niki wae kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan Mm. wingi kan nate napa jenenge Sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, Oh, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana apa dereng- tempate Bapak ya Nduk diapura. Nggih, Sing penting donga ya Mbak Mas. Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Sipa ya Bapak ya ndongake panjenengan. Panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin, amin. Lembah manah. Nggih. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin. Lah, aki. Aku kok aki lho. Aku. Mbak Niken, Nggih Mas Bayu. niki ujupe ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong iki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti mandi. Alhamdulillah. Amin. Lah, aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, niki mantene namine sinten Mas Bayu? Mantep, jangkrik. Angkat ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul karo Mbak Feni, semoga menjadi keluarga yang ngajeng Nggih, sudah tadi sudah foto sama saya. ngaten. Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang penting Amin. sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan Amin. dan bisa terus sampai akhir hayat maut yang memisahkan. Amin. Amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken, Nggih, dalam Mas Bayu. kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Nggih. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Nggih to Mas Yuda. Saestu nggih wong Mbak Niken niku cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih. Nek panjenengan serawung seniman seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Serep, Ya pas. seniman ya kiai. Nggih. Sing penting aja serawung iblis. Oke, nggih, leres. Hop. Jangkrik. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Kuwi. Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan, niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opong. Ora ketambung piye ditekoki. Nah, ora kita. Oh, nggih. Nggih, Om Yudo, gimana Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan Semoga- nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Nggih, pangestune. Aku nesuin ndak tahu Alhamdulillah, ketemu nggih. sampean nih jadi Nggih. ya aku kangen. Kangen wong Tapi jenenge. lek ketemu ngene iki no, dhewe no kaya wis ayem ngono. Alah ya. ibaratnya iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean iki ibaratnya kaya mas karo adik. Nek Nggih. kono ana sliramu, ning kene mesti ana aku. Iya, kaya Gayung aku karo bersambut Mas Bayu. Mas Bayu. Kaya emas karo adik. Lah, ing Iya. antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Inggih. Ki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmo pinara sastra. Ateges kelet banget ngono. lho. Kelet banget.
Nanti. Nek tonyo tenan remang Sober. Kaplok ora. Wong enek wong arepe. Seneng. Iki Kudune jenenge seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng arang-arang lho ana wong dilus-lus niki. Dilus-lus iku kudune seneng. iso kok. Wong dikaplok dilus-lus. Dikaplok Namanya ini juga chemistry. Seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Nggih. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yudo terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yudo. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampean iki moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono Lah malah iki apa? Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Karawak dhewe lali. Karawak dhewe lali. Lah iya. Dianggep sing rene sing ngekon sapa? Heeh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. Pak Carik nggih. Ora Pak Carik sing dawuh. Kula Pak Carik. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone Pak Carik wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek ya dalang mriki. Dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno Oh. banjir sih. Apok tenan. Wablok pisane. Iso Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur nuwun. Anu, ya gandeng iki ujupe mantenan. Nggih. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Oh, ngaten nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondol. Lah lho dianggep lho awakmu dianggep. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku Ora yo apa-apa. ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Ayo, sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo, saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo, ora baen-baen lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sampean dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Mbak Feni. Mbak Feni ngono. Masa ngono? Ya. Oh, berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berkati Ora manten. ngantek Ya Pacaran ora nganti ngono kuwi. Iki kan perumpama kita itu bermesra Berperan, sebelum berperan. Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki pacaran. Iki pacaran sih, pacaran. Cara Mbak sih. Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah kowe iki cara dadi Mas Fahrul yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah dadi Timang mbak ya kayak umpama. Umpama ya. samane diagem Jane denapi. apa siramu ki renek ukurane to, Mas. Mesti yo Mas, pakai Mas blangkon Yudo. nek ngono. Lah lah Moh, gah elek nek. Pripun? ngono. Lah Yo, pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Lah. Ganjel apa-apa ngono Lah, Ganjel iki ae, ganjel iki Es. ae. Loh, iki ganjel ngene ning mburi ngono. Ya ora. Masa enek blangkon kok kena nggo dangir. Aduh. Ate kaya makureng. Ayo. Oh, ganjel iki ae. Nah. Lah. Entar padha kuninge. Ah, cepat kuwi cepat. Nah, ben kita. Cepat. Oh, alah. Nggih. Ngono kok ya urip to, Ger. Kowe iki ben rupa kaya wong lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune apa kethek? Nah, Susu sesuai itu. wis. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusun nggih. Ah, rada ngono saiki. Iki katanya rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Ya lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, bawa. Sing gagah, sing gagah. Sih. Bawa. Tintingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo, Iki moto ya, Cuk. Wah, Ora moto sing nesu. enek-enek. Ora nesu. Ya, biar menyatu. Silak ngene, silak ngene. Oh iya ya, iki modele anu ki. Nah, oh Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggah. Tintin. Tintin. Ayo, bawa dana kula Sidowasih. Eh. Mas, modal dening kalian Mbak Niken Salidri. Ayo, Mas. Pamit aku. Amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Boten. Boten, Pak. Koyok pinter-pinter dhewe. Boten, Pak. Boten, Pak. Koyok suarane apik-apik oh. Boten, Pak. Boten, Pak.
Dalang sombong ra omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Ben apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggapi omong gitu. Ya jenenge tugase dalang ki ya ngomong kok. Koyo ora koyo kanca karo sisek kan meneng. Ya ora Turu. Ayo. Pamin. Bayar marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Nah, Pamintaku muni kowe lambene kaya ku. Piye lah momo. mosok wis ngewas lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimasito. Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare. Enek jarene. Nganggo drama ngono iki, Pak. Iya. Ora omong. Aku tresna tenan jare. Ngono kuwi. Ayo. Coba. Jare. Oh, salah. Urang apa-apa ya wis jare. Omong sih. Jare. Jare. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Nah, Piye? piye rasane piye rasane? Piye rasane piye, Dok? Alah, sewepel karo caku iki. Jaluan. Jaluan dek. Ora godolop ae ya. Nimas. Nimasito ase. Aku tresno tenan jare. Kaya ro lho nek dikeleki. Tak bumboni. Mbek tambah sedep. Mau tak pek dhewe ah. Yo balik ke arep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Nah. Ayo. Pamintaku. Pamintaku nimasito ase. Mesra tenan. Atut runtut tansah reruntungan. Iya kek sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok ayo. Oh ngeterne bae suntik tambah. Gandrung teko rumah sakit. Ini nyapa gandengnya ngono ndak mau aku. Sing Masa mesra, iya sing gandeng kok mesra. ngene. Lah piye? Ngono lho. Sampeyan nek Yo ketok ngene, rada jijik nek apa? gandeng ngene lho, Mbak. Ayo sayang lho ngene. Oh iya Ngene. iya bener. Kucing ngopi ya, Dik. Ayo coba. Lah. Alah alah. Yayi, Nggih Kang Mas. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Sari. Makam pahlawan ini mendembokmu iki. Taman Sari. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rungkum tak senengke atimu ya, Yayi. Alah alah. Guyune iki lho sing permono sing alus lho iki Wong bambangan kok iso. seneng. Bakal tak mulyake Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Heeh. Ping telu wae. Ping telu. Kedawan malah elekno. Elek. Ayo. Yayi, sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Paton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Meslek kok. Bleset cangkeme kok Ayo. iso. Dene telu wae. Atur. Marai. Boten, Pak. Boten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene engko. Kuwi nyelenthek. Tapuk iki ngene lho, tapuk. Tapuk iki ngene. Apa iki contohno kan kaya malu. Tapuk contone Mbak. Napuk ngene lho. Lah. Napuk. Iki tapuk. Lah nek ngene iki Ngene iki jelentek. nyelentik. Lah. nyelentik. Napuk ngene. Nek iki jelentek. Lah. Ini nyelentik. Napuk piye piye? Ngene. Napuk. Lah. Napuk piye? Oh, Tapuk ngene tapuk. Ah, napuk iki. Pak. Ah, gentik. Ngono. Pak Racik, Pak Care. Care. Pak Care, mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo.
katut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Tidak Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu iki. Iya. Iku masker sop. Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora koe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa, Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Donen arepe Pak. Disiki ra. Tidak iki mesti Noah kalepel ta iki. Yo. Ing Sarina. Ing sarina sawo ngene Pales yo ora usah di ngrungokne gurem ceceker. Pal serapopo penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Datan pinggang. Datan kinggang sarambute. Kok iso sak rambute? datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan kinggang sarambut. Hup. Hupe ora sah. Lha. Datan kinggang sarambut. Wis. Wis, no. Datan kinggang sarambut. Wis. Ora, hup, ora wis datan kingkang sarambut. Cep, ngono. Datan kinggang sarambut. Lah, Aman. aman nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Hafal aku karo trondol iki. Cep. Alah. Kok ijek? Lamang ra iso. Yo, enak. Sawi ra dinggo iki. Lamun Larang adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen Cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele itu lho, kan. Gregele sae. Gregel. tapi aku tidak terima. Kok saged, Pak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek ora madhep aku kok. Madepe ning Madhep niken. iki. Heeh. Kamu madhep sini ndak boleh. Iku iso nangis. Kowe iki lho nyapa kok malah Lah iya. nangis iki lho. Oh ditanggap larang-larang karo pacare wae. Yo, tutuke. Ayo. Duh, asik. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggan njaluk. Tutukno kene iki ginaran kanggone kan. Ya, ngancing to. Dadi sampean sing gandrung genti, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho kowe iki kok. Welek yo wajahe lek ngancing. Ora ngancing wis elek. Madhep rene lho wong-wong ben. Ganteng kaya ngene. Apa tutuke iki, Mas? Sida. Sida asih. Sita asih Tuhu kok turu iki lho. Ya tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, Mas Rodol iki. Yo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindho. Pindho Mimi. Ayo. Pindo mimi hamimi oh. Alah. Pindho Mimi Hamin Tuna. Mimi mintuna ya cik butuh mimi. oh barang Oh.
Yo Mas Mondo. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Nimas anetepi wajib. Wah, alah. Kok nganggo mbok barang iki lho. Yang nganggo bok iki apa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. Oh, Ngaji. ngaji. Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge Qalqalah Kubra. Dadi nek wajib. Wajib. Oh. Pak Carik. Cari yo ora kolkolah. Ora kolkolah. Ayo. Cari Sido asih bebrayan. Yo, langgame setya tuhu. Yo, kayu nduk niken. Monggo diaturke. Monggo, yo. Aku kang setya satuhu wipin nganti saiki Lanjut. Mugian to berkahe wiji dadi lampanan sang Tembang kangen. Monggo.
Nganti nyamplung tulane. Parem. Wah. Lagi roh bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nono mbok aku ae nyapa wong musuh wong Lah wedok kene kok pas tonyo. kene. Oh itu mak. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Oh, Lara kabeh. Jenglenge. Kabeh. Ana ngokle-okle ya. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jarang. Ya Beci. Pelekne Malah kowe iki. beci. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Ah, nggih semangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho karo aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglang ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku mena lho Pas kowe nyatane. ya menak. Jajal, Wayah wengi. Rungokne jan. Krime sawe suwe. Ayo kanto meneh. Tinggal aku nangis. Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono menak Pak kowe to. jajal, Cang. Ayo. Waya wengi hutan krime sawe suwe. Ayo kanto meneh. Tinggal aku nangis. Alah, Pas ora Kecepetan mbok kowe. pasne kok. Cepetan. Kecepetan, rada ngenteni. Kok ngenteni? Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Wengi hutan krime sawe suwe. Ayo kanto meneh. Tinggal aku nangis. Alah, telat. Kok angel. Ngono e kaya sampe telat lho, goblok. Surasa gelo. Rasa gelo. Ono ijole. Tak tambani. Ono ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tur Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo, yo mentaram. Yo. Ae Alah, enake. pun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandani. Mas Yuda, Siap. urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono lho kok urute. Kok cedak suci ae lho modele. Aku Kono, jo cedak kacau aku. selawene ra suci emoh aku. Suci apa Mas artine? Susune sak pantai. Suci ki atine resik. Resik. Ngawur. Model ya. Waton jebles. Marai kene ngumpang ae lho. Akhire Ya Mas wis, ora sanggupan, wis meneng kabeh. Menang. Cep, wis cep. koyo diumpani to. Ya ora entuk nesi. So. Ya, wis bener nasi. Yo, Mbak Suci. Monggo diwiti. Wasitati. Monggo. Yo, Mbak. Wasitati saking prawi nesis ngeli ngana wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe Hop. Mbak Suci lulus nya iki entuk hadiah 100. Wah, makasih. Oleh bebungah. Ayo Mbak Wah. Niken, Mbak Niken ayo. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi
ingkang jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Terima kasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama pakar tikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem panjenengan ya iki ya. Wah, lulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mungkar ya. Kedohken tumindak mungkar. Yakti urip manggya tentrem lahir batin. Bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem panjenengan. Suwun Mas Bayu, suwun. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. lah wis entek iki bawane. Wis entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Pengen. Ya, layangnya diwaca. Mayang, mayang. Mayang. Mayan, wis tak gawean lho, tak gawean mayan. Ndak. Ayo. Ayo. Do meteng. Matang. Mateng kok do mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wat. Ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Terus kan nganaki barang. Bang mekar yo nganaki. Nyuwun, Bu. Oh, urip tekan. Tekane njaluk bojomu. Wis. Modele angger gak dikai Mas Bayu terus Kok iso nodong bojomu iki lho. Ngene iki, wong besok sing bakal mlebu swarga ngene iki loman, ora kaya kowe mlebu neraka. Tak dongan mlebu swarga. Ayo, saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kacane abang biru. Ora apa-apa engko tekan omah ke ana karbit. Engko suwe-suwe ya, Bang. Yo, diaturke pepeling, monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgame sik. Monggo ayo. Neng ndi urute iki jane kok. Ning kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, kuwi wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya, Nduk. Yen wahancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake Li
nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Nggih. Niki tatanawala sing kula tampi Mas Yuda. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake anu langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk niki wis saged angenteni? Angenteni. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Nggih. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Wah, Nggih. Bakune tibane langgam ngenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Mbah nuwun Mbak Yuda. Mondol masuk gak? Kono seleh ping loro. Ora iki ya, ora nek mondole iki lho Ora nek enak. mondole. Ora nek mondole. Dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Mbok ya dienggo. Nah, ben ketok nek kaya wong. Ha iya. Mau Monggo. jaran. Nggih. Bawane Pangkur Rinoso nggih, Mas. Nggih, siap monggo. Pangkur Rinoso. Boleh, Nggih. monggo. Pangkur Rinoso. Tenan no. Ayo. Monggo. Rinoso. Saya rasa Yuk niken. ya, Bareng aku krungu bawamu ndas kok panas. ya Bang. Oh, anu. Trenyo. Trenyo. Kegawa ndudut rasa gitu, Mas. Nggih. Ah, iya, no. Suwantene Mbak Niken ya ngono Nggih. kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso nganti nangis? Iki blangon kowe nek preskere. Jangkrik, jangkrik aku mau nyelek kok yo nang Iya. kono. Mambu Fresker lho. Lah nyapet to. Aku jare mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak deleh kono goblok. Jare sirahmu masuk angin. Mosok masuk ini ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Nah, timbal Ibu Silvi kalau. Kalau. Lho, tidak. Iki ora kene wong nampa. Dijirut. Ora kene wong nampa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa? Tenuwun, Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kemalasari. Ora. Suwarga. Iya. Sebenarnya Silvi Sabita. Ayo, lanjut. Mas Bayu, neraka. Men, sakarepmu. Karena Saya panas. Ya ora apa-apa, dimpet ae dimpetan. Copot ya. Ya mancapot mesake aku. Cepat. Ya. Cepat Rama. Cepat. Dianu sik, dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, dicopot, dilapi. Dilapi dicopot. Apa? Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah, dicopot apane? Sak ndase. Lah terus diganti ndas apa? Das truk. Iya, copot sik. Maka Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. maka Nduk. Sumanding si Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. aja ganggu. Yuk kan lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan.
Gebang karo merem nek ditinggal ngalih kancane ra roh. Ngantuk aku iki. Yen bos rina enggal ratri kang mong sliramu Anu tanan alia tak tresnani lahir Paeke ora Wah. apa. enten apa? Nyapa? Sing ndas kupan sing kon selulup. Oh iya, gitu Ah, sekali ya. Bener, saya cocok maleres, Pak. Nggih. Wis solusi sing apik. Solusi kuwi. Solusi apa solusi kon selulup? Mas, sampean ora iso renang to? Ora iso. Ini, nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih, pripun? sampean nyemplung sik, ya toh? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam, engko ngambang dhewe. Nah, Karo bledos iki wisan. 2 jam. 2 jam. Heh. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho enek mau digoleki nek ra sampean. Konsok dagelan digolek tim SAR. Yo, langga mangenteni, monggo Nduk. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni amadeni melayu janji matane semimpan jaraning kalabu daku suma papucanku citra janji manis Yo. Oh. Men sak karepe. Ayo. Keledang kae takon
Alungan seru yo, yo.
masih cilik. Dudu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas. Mas yo cilik kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi. Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. Ya ora enek wong kuwi kok ya. Nggih, terima kasih matur nuwun wis diaturke. Memane, nggih. Yo, Nduk Ayu iki ana nawala sing tak tampa. Slendro, yo, serampatke sing yo. Bawa, yo, serampat, yo. La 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 la. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Pak Bayu. Nggih. Telek. Nggih. Ngapa to? Nyapa Kok to? nyapa lho kok. Iki aku maca nawala kok telek iki lho. Enek wong Nesu salah lho. kok maksudane telek iki lho. Lah salahku apa, dosaku apa? Ayu dikendangi karo Nanda. Yuda joget dikendangi karo Nanda. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Wong jenenge ora ngenyek. Alah yo wis genah, yo wis tanjak barang lu kok. Oh, pengen joget. Kudune nandae nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget to le tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndel. Cok kudune ngono, joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi dodo nyoh dodo ngono. Ndi ben ketone cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Ya pengen. Ayo, yo. Yo, Nan kendangano. Jangan ada. Yo. Wes enak. Gosek toh sabar. Lah lah. Ya. Terus yo. Ah. Asik. Salim. Oh.
enek nawala niki. Nawala. Nawala. Apik ya. Apik. Kaya ndolo-ndolo. Mas, Apa? sing luwih alon. Maksudnya iramane. Iramane iki lho. Ngapa ta? Sing kaya biasane ngono lho. Modele iku kaya ngendangi wong mengi. Wah, kaya alun-alun. Monggo Rasa gelo. Niki wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mugini. Ayo. Oke, Monggo. oke. Ayo buka celuk, nduk ayo. Monggo Podang langsung. kuning. Podang kuning. Monggo ayo yo. Monggo. Ya, Dek. Esuk awane ngomah ora ora nang goleki sing tak sayang. Mumpung mikiran goleki ora kosong esuk awan asli bengi. Aglar kang samya sebo Pindara bingkang samudra Om Kadya panjraing puspita